Khusana ruhi Syekh Ibnu Athaillah. Al-Fatihah. Nerusaken pengawasan rutinan rumiyin hikam tasik halaman 3 lari andur nomor 11. Terus hikam niku kitab ingkang penuh dengan barokah, keranten sampun hampir 800 tahun tetap tasih dipun kaji. Keranten Syekh Ibnu Athaillah niku gadah guru Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Syekh Abdul Abbas Al-Mursi gadah guru Syekh Abil Hasan Asyadili. Dados jenengan nggawa kitab hikam ni sepadha karo nggawa kitab para waline Allah. Muga-muga kula jenengan benjing minimal saged gandol, saged bareng-bareng iso mlebu swarga bareng-bareng kali Syekh Ibnu Athaillah. Lek ngaji terus terang kula dereng saged. Niate niki silaturahim. Dipun aturi keng matur Kang Santri nggih ngapunten nggih pun sepuh pangkat diceluk Kang Santri kula nderek protokol ya badhe nyeluk bapak-bapak nggih ndak apa enak nggih pengawet enom nelungsungi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nasiun lan kang cukul miru'yati nafsi saking ningali awak dhewe ne wa nisbati amali lan bangsaaken pira-pira ngamal, bangsaaken pira-pira ngamal ilaiha maring nafsi hatta yung tuja sehingga timbul apa ma barang tau metu tukira kan den tutur apa ma. Maksude orang yang bersandar selain Allah niku miturut kitab hikam niku matmumun diwodo elek tercela, baik itu bersandarnya dengan ibadahnya atau bersandarnya dengan terbuka hatinya. Wah aku iki kebuka ilmu malih roh gaib, roh malaikat nang langit sab siji, sab loro, sab telu. Wong sing bersandar ngoten niku termasuk matmumun. Matmumun niku orang yang tidak terpuji. Dadi lek ngibadah penake wong ngaji hikam, kuwi lek mau balik golek surga, nah surga iki makhluke Allah. Balik wedi neraka ya makhluke Allah. Berarti mau mubeng nang makhluk nang balik nang makhluk. Ora iso munggah. Dadi ngaji hikam niku ben diunggahne bersandare maring Gusti Allah. Diarani tidak terpuji sebab napa? Tiyang kala memandang wong mau iso ngibadah krana ngilmune. Wong mau iso ngibadah krana kepinterane. Niki dawuh miru'yati nafsi. Dadi wong sing ngelem awak dhewe niki lho tandane wong sing cilaka. Wong sing ngelem orang yang terlalu memuji dirinya sendiri apa meneh nang kono panggonan ndak sesuai karo pujiane. Ana wong urip niku ibarate tiyang gesang kan sawang sinawang nggih. Enek wong nyawang kaya enek wong mlaku manten anyar sing lanang ganteng sing wedok wayu sing nemokne saweneng bareng jarak rong dina manten anyare nangis sing wedok nyapa nangis bojomu ganteng bojoku bener ganteng tapi aku jan ndak enak ndak enake piye ndak iso lanang susah meneh. Enek wong
Sing lanang ndak patek ngibadah, sing wedok esuk teka sore khataman Quran, bengi tahajudan. Akhirnya tangga-tangga ngrasani ambek Bu jenengan penak nggih uripe. Bendina iso deres Quran, bengi tahajudan. Penak piye to Bu? Atiku nelongso. Dilalah bojoku dicoba kena judi online, slot. Wah, ndak penak meneh. Enek wong sing lanang apik, sing wedok apik, dilalah anake lara-laranen, ndak penak meneh. Niku jenenge urip. Mulane mung sawang sinawang. Kados awake ngeten iki sementing sesuk ana sing dipangan, alhamdulillah. Waya kreditan iso nyaur, alhamdulillah. Wis ngono ae lho. Ujug-ujug kok dinteni tuwek mati ngoten ae. Wis pokoke ngoten niku ngaji hikam. Belajar apa kaya cara wong Jawa mbiyen banyu mili. Nek omong nggih penak tapi prakteke nggih angel. Kranten niku amal arifun anapun utahi pira-pira wong makrifat iku falayarona mongko ora nekotaken sapa arifun liang fusi maring awak dhewe ning arifun saean ing suwiji-wiji hatta yatamidu singgo tetanggenan sapa arifun ali ngatasé ma. Bal yusyahiduna balik ningali sapa arifun ana fa'ila teman sedune dat kang agawi al hakiki akan sejati wa ya fa'il al hakiki ku Allah Gusti Allah. Bagi wong makrifat al arifun apa kejadian apa wae wis sadar al fa'il al hakiki huwa Allah. Apa para nabi mbiyen dungane kurang ndak mandi jenengan semerep teng Quran kan diterangne kan ibaratnya masalul ladina kafarum darabullahu masalul ladina kafarum ra'atan nuhi wa amratalut. Gusti Allah gawe contoh wong kafir senang kono ana kafir wedok sing wong wadon kala wau wis bojone pol-polan nabi pol-polan rasul imra'atan nuhi wa amratalut garwane Kanjeng Nabi Nuh lan garwane Kanjeng Nabi Lut. Nabi Nuh niku berjuangnya 950 tahun. Apa dungane ndak mandi? Apa cirakate ora ampuh? Apa dakwahe ora bener-bener dakwah 950 tahun. Sampai duwe julukan Ulul Azmi. Ngejak 950 tahun oleh pengikut 84 bojone sinentang dhisik dhewe. Niki damel gambaran kadang kala ana sing lanang ibadah wae tapi sing wedok healing mentinane kenal healing nggih kuwi ndak usah ngumun. Karena Quran ini maringi takdir gambaran sing bakal dilakoni manungsa. Mung versi ini jenenge sing ndak disebut nih, mung gambaran. Enek wong wadon sing nang kono bojone nabi lan rasul. Tapi wong wadon malah ingkar, yaiku garwane Kanjeng Nabi Lut lan garwane Kanjeng Nabi Nuh. Berarti iki bakale takdir sing dialami nang manungsa sing digambar nang Quran iki bakal yo sing model ngene iki yo tetep enek. Niki nuduhne napa? Annal fa'ila al hakiki huwa Allah, manungsa ndak duwe daya apa-apa. May yahdillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Lamun Gusti Allah ngersakne wong mau oleh pituduh meskipun wong sak donya pengen nyesat nih tetap oleh pituduh Gusti Allah. Lamun Allah kuwi menghendaki wong mau sesat meskipun manungsa kabeh sak donya ndongakne apik wala mudhillalah ora ana sing nang kono bakal ya tetep ndekne sinudune bakal dadi wong sesat meskipun kabeh ndongakne. Nabi Nuh yo ndongakne
supaya bojone iman. Sampai-sampai nang kono khawatir nang Quran diterani inna bni min ahli. Gusti Kan'an niku anak kula Gusti, jenengan janji tirose lek ahli kula jenengan selamat nih. Niku yo atine nggih keronto-ronto lamun ndak iman maring Gusti Allah. Kanjeng Nabi Lut berjuang sak manten dangune sing iman namung putrine tok. Sing nentang dhisik sinten? Garwane. Sampai-sampai Quran niku ten terusanipun kan waqilat khulanna ramadahilin. Wakilah lan den ucapaken he bojone Nuh lan bojone Lut mlebu neraka dakhilin selawase. Seorang istrinya Nabi, seorang istrinya Rasul masuk neraka selawase diabadikan dalam Al-Qur'an. Niku menunjukkan kula jenengane nek oleh pituduh hidayah Allah wajib bersyukur. Nikmat terbesar dalam kehidupan manusia ini kan oleh hidayah Allah. Teko ngaji kuwi ora krana iso ngaji. Akeh wong sing iso ngaji ndak teko ngaji. Banjen niku pituduhe tur kehendake Allah. Annal fa'ilan iki lho. Dadi tafsiri kan dawa. Jenengan semerep sejarah Nabi Musa dari kecil sampai dewasa. Justru sing ngramut sinten? Fir'aun. Fir'aun nang kono dadi pimpinane wong ahli neraka. Tapi justru namine Siti Asia garwane Fir'aun dadi pimpinane wong ahli surga. Diterane tang wa darabum masaladina amanu mar'ata Fir'aun kan. Dadi perumpamaane nang kono meskipun sing lanang kuwi wong ora ahli ibadah ngaku dadi Tuhan. Tapi lek Siti Asia niki kan panggah imane, iktikate panggah dhisikne Gusti Allah. Niki nuduhne ana lakon nang donya kuwi sing wedok ngibadah. Tapi ana lakon sing nang kono sing lanang ndak ngibadah. Iki kaya lakone Siti Asia lan Fir'aun. Takdir. Ana lakon sing nang kono ceritane wedok niki ndak gelem ngibadah bahkan menentang Rasulullah Allah. Jadi istrinya Rasulullah kan Nabi Nuh kan Rasulullah, Nabi Lut kan Rasulullah. Tapi justru menjadi pemimpin ahli neraka sing garwane. Sebab apa? Mbangkang dateng utusane Allah. Iki enek gambaran takdir menungso nang donya. Kuwi yo ana wong sing lakon sing lanang apik ibadah wae. Sing wedok malah justru ndak seneng ibadah. Iki ndak usah dinggumuni. Mergo apa? Kuwi wis enek takdir sing ditulis nang Al-Qur'an global secara global. Enek sing apik padha apik. Kaya Kanjeng Nabi Ibrahim gadah garwa Siti Sarah lan Siti Hajar. Manut kabeh. Ana sakan manute nurune Siti Hajar nurune Kanjeng Nabi Ismail sampai nurune Kanjeng Nabi Muhammad. Siti Sarah nurune Nabi Ishak, Yakub sampai nabi-nabi Isa. Niki lek Nabi Ibrahim garwane manut duwe bojo wayu-wayu manut pisan. Nabi Lut garwane siji mbangkang pisan. Wis siji mbangkang pisan. Wah. Jan ngenes. Lek sik telu kadang sitok mbangkang, sitok ora ngono, sitok mlebu surga kan iso nyangking kabeh to. Nggih to? Ayo. Mong guyu tok tapi ndene sing wani.